不情论字。Coba Sulia. Bajing luncat mau. Bajing luncat pripan ribun ge aja main kelalen kon, 300. 300 kuwi arep drep pirang dina kowe. Moga-moga sing rinda sing apa. Katone kocul nandha saya cekli buntute. Ya ora wong ge paringane Mas Indra karo Mas Asep kudu sing nyong. Mas Indra moga-moga panjang umur murah rezeki kula paringi malih. Bajing luncat. Wis tuwa pe suarane bisa kaya. Bajing luncat 300. Iya. Ke astana. Aduh. Abdi lapar. Urung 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 urung. Eh, loh, suka-suka aku wong cangkemku kok. Iya wes, ya wes, ya wes. Sing waras ngalah ya. Berbagiane nyong sentimen ya gane juga. Pahal dewek jaluk dewek 300. Nyong mbok karo mbok ngempani putune lagi ujian. Ujian yang ngendi? Ujian wong karo de putus. Tapi sampean kuwi apa tanggane sampean sing dadi wong ngemis. Saiki wong pendidikan yo wong ngemis bisa anaknya loro siji nang Undip, siji nang Universitas Indonesia ya, Bu ya. Niku mboten mau ngemis tok. Iya napa? Ya jaga toko. Si? Tapi jaga toko ki aman nggih bojone kula. Soale gudigen sih. Jaga toko darani maling arep mlebu kan dadi ora sida. Coba Bek. Jane anu turu tapi wong gatel bae gudi. Bojoku kukul-kukul bae te darani anu ora turu ya, Mbak. Jadi malingnya harus melebu gitu. Kasih jaga urip. Jangan lu gigatelen gitu. Belak kok urip. Bojo kula niku nggih alhamdulillah. Nyambut gawe nang PT Jamas Bon. Jamas Bon siapa? Jaga masjid karo ngresiki kebon. Kali iki dalang-dalang lumpuk Nur. Sapa Tegal Pak Gunawan. Tahu, terus pe, apa Mas Dalang Anom Suratno sarjana seni. Kowe dhewe yo Nur Handayani sarjana seni ya. Okay. Oh, sarjana kabeh. Kula sarjana. Napa? Kon seni tok. Kula nang sarjana. Sarjana napa? Ya nang Pasar Sokaraja ya anak. Nang Pasar Wage ya anak. Oh, iya ngemis ya. Wong ngemis kada wae umure ya sampe kaya di ndian kontrakane murah. Nyawane betah. Wong ngemis rede utang. Urung karuan bupati rede utang. Duwe terutama utang janji karo utang program. Lanjut. Abdi lepas. Duke cebong lho Sul. Halo. Duke cebong kowe kok sampe. Ya ri saged. Nerosan teti anggana. Thank you.
dan tutsul tok dan bintang tok bintang tok Kulon pinter, Sunda pinter, bahasa Cina pinter, ya Allah. Napa jenengan saged bahasa Cina? Saged. Mbok kula dicontoni coba. Wai tik tong dia. Wan xiang hao ge wo lai fin. Nyanyine pripun? Cing cing lang lang xiao, wo men chen tung kao. Xiao wo men tao jing kuang kuang. Niki dang sampe ngemis kali Cina nggih niki lagune. Lah ya kara-kara wong ngomong pengen duit. Xiang xiang ji lai wo men jian jian. Yo men tu fu ji. Niku Nur. Bu Sulian itu nate duwe lanang Cina. Wow. Lanangnya arane Li Cheng Sue niku. Li Cheng Sue niku napa nggih? Wis takon iki ayo. Li Cheng Sue niku napa, Bu? Jane jenenge maune niku tapi teganti. Napa diganti napa? Darwin. Darwin mriyang bae teganti maning. Napa? Darpan. Darpan. Modar kapan? Nggih, monggo. Matur nuwun.